Besok kapan? Besok kapan katekan. Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah, iki engko gek gaweane Prastiwi. Lah apa bedane wedok Iki karo lanang? Tulisannya apa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanang kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Cecer lan wong bagus Umpamakna nah kodho tanpa parau sasadarat ing jalatri nyidam sarias. Ayo 1 juta lho iki, cengkoke kudu manut aku. Nyidam sarias moro. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi.